Cek, cek, tes, 1, 2, 3. Cek. Pak, sepatuku kok cek teles? Gak montas ya ki mau? Wis tak entas, Bu. Lah iki nyatane cek teles, berarti mang kudanan. Iya. Piye to, Pak, sepatune ki engko ape tak nggo senam kok malah kudanan. Sampean mengak wis tak oleh ah. Pak, engko nek udan sepatune entas. Iya bener toh, Bu. Nek udan, sepatune lagi tak entas. Nek urung udan, kan ya urung tak entas toh, Bu. Aduh to, Pak. Sampean ki piye? Pokoke aku nggak mau tahu. Aku engko nek senam kudune wis nganggo sepatu. Terus sepatu kondineh. Yo tukokno apa sileh-silehno kono to, Pak? Terus nak nyileh-nyileh sapa? Yo butoe nggone sapa-sapa kono, sing penting gak nggo Parmi. Lah apa nang ngene Parmi? Berarti seneng sampeyan. Lah apa? Aku nek seneng iki. Lah kan kok nek nyileh nang Parmi, sampean mesti ketemu ambekan Parmi. Bahaya. Wes, kono nanti sileno. Iya ya. Sampai karaokean ora sida. Le. Kenapa, Dek? Aku golekno silian sepatu sing kira-kira pas karo sikile yo jemplon ya, Le. Beres, Dek. Iki, Le. Sik ya, Dek. Mau tak tanya kene ya? Iya, Dek. Halo, Dek. Belum nyelah gini sapa, Le? Konggone Mbak Parmi, Dek. Ya jemplon ki mau nak diseleno sepatune Parmi, malah mbok seleno nang kono. Alah, kadre jemplon gak roh, Dek. Betang kira sampean gak omong kok aman. Iya ya, Le. Ya sebelah sik, Dek. Wis, Le. Mau nabar iki mancing ya? Siap, Dek. Klebu sepatune jajal sik. Pasti, Pak. Apik ya? Pinuk nek dinggo. Gane larang ki mesti ya, Pak. Ya iya toh, Bu. Lah menyilang nggih sapa, Pak? Alah rasa takok nggone sapa. Sing penting ora nggone Parmi dak wis. Yes, Pak. Kita makan senam sik ya. Ya. Pak. Pak. Bangetan tenan sampean Pak. Ngisi-ngisino aku. Apa rek ngisi-ngisino kowe? Jarimu re ora nyileh sepatu nggih Parmi. Iki lho sepatune dijaluk, aku bali nyeker. Lah Parmi kok sak grup senam lek kowe to, Bu? Iya. Aku taruh kok, Bu. Tapi ngono salahmu dhewe kok, Bu. Lapo nyarahno aku? Lah kowe nagak srewek on Parmi kan yo sepatune ora dijaluk to, Bu? Lah aku serik karo Parmi kan gara-gara sampeyan to, Pak. Kaya aku nes sing salah. Dek, siji mancing apa ora? Lah, kalau Bu sing nyileh sepatu, ora aku. Bener sing nyileh sepatu nggih Parmi kowe le? Iya, Yu. Lah mun jare Pak Dir apa-apa kok. Iki ya padha wae. Ayo kabar.